Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi bisa senang raya nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, sesepuh pidi sepuh desa Suwi ingkang kula hormati, sekeluarga ingkang kula hormati, para undangan, maksud kula pengiring saking desa Parasan, meskipun kucuk-kucuk semangat terpinggi, ingkang kula hormati, ugi pengantin kekali yang sangat-sangat berbahagia, kula hormati. Pertama-tama monggo kula kalian panjenengan sedaya ucapan puji syukur dan tadabbur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pundi kula kalian panjenengan sedaya sampun diparingi pinter-pinter kenikmatan, ugi pinter-pinter rahmatan, sehingga kula kalian panjenengan sedaya saged berbuat jahat, saged bertatap muka, meskipun keadaan dikai rahmat sing paling lancar kepunyaan ini boten panas, meskipun ayem kula kalian panjenengan tetap diparingi keadaan sehat walafiat. Assalamualaikum, kita tetap akan untuk dia kunjuk di mata kesani pun Gusti kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun paringi kula kalian panjenengan sedaya pitedah-pitedah ingkang sae inggih menika ajaran-ajaran agama Islam, terutami kaum perempuan minat dulu nabi ilangkuh. Keadaan ini kados ngeten, mau badhe berangkat, asline jam kalih sudah berangkat. Ternyata nang Gusti Allah dikene rahmat, kula kalian panjenengan kedah mensyukuri rahmat iki. Itu makane iki rasane rahmat iki, kula kalian panjenengan enak pisan. Kadang-kadang pedhane rupane rada kosong kabeh. Ikhlas ibu, kata mama nopo yang mesti memilih yang masuk ya. Aku tak saya setuju. Ibu yang mana kau hormati? Pulau terpergi sakit panas terpergi. Iki wonten sanang takdir pulau sakit tiang setai. Masih ketemu kau baru sempat jadi ibu. Yeah.
keluarga. Engkau dianggap anak mantu ya Bapak Ibu. Dianggap anak Ibu Mawon. Terus ada apa? Hubungan silaturahmi ini sangat kencang. Tidak ada apa itu jenenge paedot satu sama lain. Sing penting mantan kekaren iki padha ngertine. Oh ya iki para tuaku, iki wong tuaku babae antarane para tuwa ade wong tuwa. Terus sing ngomong, terus anak keluar iki kok ae ngomong ora jelasu. Oh terus siji cuma cai koyo ngene, nomor loro pemain jame jam karet. Nomor telune mboten syukur. Mboten syukur ngomong. Aduh, mati. Ya, kena salah gue, kena. Darah ya, kata ya.
bali mare kulawatin saking Bapak Suku Yusman Marhum sekeluarga Mas Rahmat saking S2 panjenengan terakhir Bu kue Mas Rahmat kelakan di mana ikan kias mulai ujung rambut sampai ujung kaki tak pasrah mau keluarga Bapak Miskan bohi ku mau kabar bohi ku mau irat apa berhasil kandung ini berarti diri itu